Engko teko omah karo bojone didandani sing rukun, sing kompak. Kowe agamamu Islam ora? Islam, Mbah. Wong Islam ki duwe kewajiban salat 5, Isya, subuh, luhur, asar, maghrib, disingkat Islam. Maknane slamet. Kowe tak kei ngerti nek pengen slamet ya kudu nindakake salat 5 yen pancen ngaku agamamu Islam. Oh, ngono to, Mbah. Lah apa nek dalile, Mbah? Kanjeng Nabi dawuh, as-sholatu matutin. Salat kuwi cagake agama. Paman aku maha fakot aku matin. Sapa sing nindakake salate berarti jejeg nek agamane. Waman tarokah fakot hadamatin. Sapa sing ninggalke salate berarti ngrubone agamane. Ngono le. Lah pripun, Mbah? Kadang yo repot iki, Mbah. Nuruti repot ya ora enteke. Subuh kesiangan, duhur kerepotan, asar di perjalanan, maghrib kecapean. Isa ketiduran. Aduh tuh. Iki ngeyel le. Nggih, Mbah. Repote dadi mbah dukun. Nek ra payu akeh ngalamun. Apa meneh nek ana pasien. Salate saiyen iyen. Mbah pun, Mbah. Lancang kowe karo Nggih, bae. Mbah pun, Mbah. Nggih. Pedagang yo repot iki, Mbah. Repot ki ana lagune. Repote dadi pedagang. Salate digawe gampang. Apa meneh dagangane laris. Urung salat kok ngakune uwes. Jaluk dipethik. Pun, Mbah.